warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrofil anbiya'i mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. La haula wala quwata illa billahil. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sugeng dalu, sugeng pinanggih karajalan kawilujengan. Usipun ingkang mesani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mesani channel Solawe mang diangkat kamutan kamulyan dalam pangkatipun. Lan mugi sedaya ingkang mesani channel Solawe mang dipun gampilaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rezeki yang kathah parwah kredhenipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Sedulur di channel Solawe Mbah Suntoro badhe medharaken tawi mbabaraken perkutut berkaturanggan sogo sucian niku. Niki sadèrèng medharaken dalem dikonconi niki si Gagariman, Bagong Gagariman. Laliki perkutut berkaturanggan sogo sucian niki termasuk perkutut ingkang gaib, walang alimul bil ghaibi, percaya barang gaib. Dadi perkutut ingkang gaib, termasuk perkutut ingkang unik, ingkang gaib. Jadi perkutut menika perkutut sogo sucian. Sogo sucian. Sogo sucian. Wonten kula bedhot itu tukul malih tak. Lho jabuti tukule putih-putih. Brumbun nggih saged sogo sucian. Disadèrèng kula wedharaken dalem badhe mendhet saking sejarah tawi kitab Al-Qimari karanganipun Ahmad bin Junaidi bin Umar. Mugi-mugi mboten manfaat beto barokah. Kula dheraken sedulur. Bismillah kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Birrahmanirrahim kang den paling weras paling asih. Alhamdulillah sekaya puji lillahi kagunganipun Gusti Allah. Alamin kang mengerami sa-alam buwana. Jadi perkutut menika termasuk isan-isane alam dunya. Dadi ramut diulirikan becik kang sae. Termasuk perkutut berkaturanggan sogo sucian. Penguripan tawi kehidupan teng alam dunya ciptaane Gusti Allah Subhanahu wa taala kedah diuri-uri diramut ingkang becik kang sae. Di perkutut berkaturanggan. Wa minha setengah saking sahabatul Al-Qimari. Di suarane perkutut niku beto donga, beto swara, beto sawiyan. Allahumma akshifil abdu. Jadi ana lafat Allahumma, Allah kang paring mawa, kang peparing. Akshifil abdu, akshifil niku nyingkirake, nyirnake. Abdu niku tiyang ingkang tumindak Allah. Jadi perkutut menika dungane akshifil abdu, utawi nyingkiraken tiyang ingkang tumindak Allah. Intine kancane yang becik-becik sing Allah mboten wonten. Dadi saged nyirnake barang Allah. Becikan. Wa alamatuhu utawi ciri-cirine alamate perkutut, ciri mati ciri sing dibeto sak matine termasuk ini termasuk ciri mati. Ciri mati ayakuna ana ing dalem kuli ayasidana tihi sawijine alfi aldo utawi kang putih balyadun pulo kang putih. Betul. Di perkutut menika termasuk perkutut ingkang istimewa
beto manfaat beto berkah. Intine diramut sae lho. Di menika dalem medharaken niku mendhet saking kitab Al-Ghifari karanganipun Ahmad bin Junaid bin Umar. Di mboten sembarangan medharaken prakutut kados mangkaten niku. Kedah paham saestu kedah detail. Adi cara yang Jawi sogok sujud sogok niku kunci. Sujen niku nyawiji, dadi pun ngunci pun nyawiji. Sogok sujen. Di sogok niku kunci, gembok. Sujen niku pun nyawiji. Dadi kunci sak gemboke pun nyawiji, saged ngancing. Mboten sogok sujen niku mboten pokoke tusuk sate niku mboten. Dadi sogok niku gembok, sujen niku nyawiji, suwiji dadi nyawiji. Sogok ingkang nyawiji. Dadi kunci sak gemboke. Dadi tiyang sak judo. Sogok sak jujen. Menyawiji. Termasuk perkutut ingkang istimewa ingkang keramat. Diwastani walang ngalimun bil ghaibi, kedah percaya barang gaib. Di perkutut iku buta pandonga piyambak-piyambak. Niki ulese Pajajaran. Pajajaran. Lah Pajajaran. Iki Parwe wiji gabah, murah kota wiji gabah. Jadi ngerjekeni paningale niku tunjung biru. Jadi sandang anggun apa kemawon niku gampang diremeni diolah salah tiyang. Nek sukune niku enten petake kukune niki Wisnu Murti. Dewa Wisnu Murti niku ngerjekeni dadi Dewa Wisnu. Wisnu Murti. Jadi termasuk perkutut menika perkutut ingkang berkaturangan ingkang istimewa, ingkang becik, ingkang sae loro. Dipos dulur ingkang berkaturangan kedah paham katuranggan. Katur niku ngendikan anggon niku rasukan. Jadi katuranggan niku atur ngendikan anggon niku rasukan. Turangga niku tumpakan. Garwa niku bojo, wisma niku omah. Culika niku pusaka, kukila ku perkutut berkaturangan, suarane perkutut berkaturangan kados mangkaten menika. Niki perkutute sirahe mustakane niki napa niku Garuda Krida lho. Enten jambule. Enten jambule niku Garuda Krida. Enten jambule ngaten niki Garuda Krida. Nggih, enten jambule iki Garuda Krida. Dadi Garuda Krida niku cara terlambange teng Indonesia niku Garuda Pancasila. Jadi berbeda-beda tetap satu juga. Jadi saged manunggal salam pun. Termasuk perkutut menika perkutut ingkang istimewa, ingkang betul manfaat, betul berkah. Dados anggene dalem medharaken perkutut berkaturangan sogok sujen menika mugi-mugi enten manfaat dan barokah lur. Postur mangke kirang terapkan saya ngene kula medharaken saged komen teng kolom komen. Nah, insyaallah dalam badhe medharaken malih perkutut berkaturangan ingkang istimewa. Sogok sujen. Ya, betul sekali.
semanten wonten kejabang dalem bumi karing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin. Taufiq wal hidayah walil wafiqnaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.